koko janji koko saling cinta saling jaga saling hormat saling ridho musyawarah untuk sakinah lihat kebun liane po ame udah selesai mas. GWL Mbak Murni yo seragen bergoyang asik Bu Murni tresnani rino wengi wong kaimpi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pemuja ning ati Mbak Mur tarik Bu Mur ngatian sepisan ketemu nanging gede rasa tresno ana di mana ana kambing saya sliramu sing katresno karwane wong liya walah Mbak Murni aku wis kebacut tresno nanging ati kumpul gawe lara wong kene sehat ngene iki lho nih Langge mas. joget ya ta Iya. Aku yo sehat mas. tenan wis sehat lahir batin kowe yo Ning apa sliramu tega ninggalku kaya jelas nada bergoyang bersama Pani Ratna
Gusti Allah. Kuwi ngene iki lho nih. Nah, preman iki. Kang begal apa piye to? Ya ora begal. Mbak Murni karo aku ngajaki foto terus lho iki. Hah? Nah, 50 ngene iki langsung. Bu, aku 50 turung genep. Durung. Mengke bablaske napa? Lagune napa melih? Kula belas. Prau layar. Nano nano. Ning apa sliramu tega karaku Gelas setanjo di mono-mono. Prau layar di Erik. Sukoharjo bergoyang bersama kelas muda campur sari.
atur menggah lelagon. Sinten wonge boten gelo dindingane dhek engki ngono kuwi tila mawon dadak ngelilir kok tak teruske dawahe gelo ya Cahayu karakapan grayak-grayak cinandak mung manggih golek mung tujune datan ana kang supek tiwas-tiwas digagas jebulane hamung ngimpi mung tujune wong liya tan padha pirsa monggo Cahayu manut pokoknya yang penting gayeng ya Dek iki atur panglipur kagem keluarga besar bakso kembar wah wis siap pokoknya Pak Ardi siap gayeng ke Nyai diatur ke sing gayeng Dek monggo Pak Ependi kepareng nyawiji karo gelas nada campur sari maju Cahayu katuran jumeneng Pak Ependi
monggo wedhe karaku Den. Yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing sojo Monggo aja gawe gelo ati aku ora adem ya Gil adem penak. adem penak Rada maju kene Dik. omrene Aku dibengok karo tukang fotone. ya ora apa-apa Kaya ngene lelakonku. Yen ngopo dik yati kok sandanganmu. Biasa dik dik lala-lala. Gawe telo asih saklawan. Kene wong ayu bersama dengan Yanti Bukelwati artis Merauke berkuliah. ning endi nggonku golek pot abote mung pengen ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti Arep saiki tinggalake aku. Penak yo Dik. penake Kaya sinanda atiku tumetes nolos si pipiku. pancene ora tresno kok yo kondo sing sojo Monggo aja gawe gelo ati aku ora bakal Pak Pendi ditunggu. Lagune napa kula mriko? Lah nggih, nggih to Pak? Pripun? Cunduk mentul. Oke. Dik, dalem bablaske cunduk mentul cayu. cenduk mentul kurang tumbaske Kak Pak Ardi yo ngerti men nek bojoku ayu men ngono. Aku ki dirasani, bojomu ayu men Gel. alah ning kene aku Pal, kowe apa Aku mau samudana lho. alang rangkul Ayo ke mau. Setrum ae. Hah? Aku ya mbok lho adem-adem jar. Ayo dinteke cayu. kaya Ablasnya duduk mentul, Dik. ngene lelakonku Pak Pendi. biyen ngopo kon dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo
ora Allah nanging salah saya anggaledo bebasane yen cinandra kaya widodari spesial Mbak kangge Bapak Ardi kangge Bulan Kerso kangge Mami sayang tunduk mantul kang rinenggo saputu ing reko selendang kuning kang sumapir ana ing pundake ayune tan dewani tuhu sira putri Rupawati gandes luwes tuhu sira putri kang utami Anjir, nambah mulai nama mboten. Oh, mboten. Duh kusuma tuhu sira putri kang utami bebasane lir kinandra kaya widodari nggih Si, matur matur suwun sembah nggih. nuwun. Niki ngeten Mas. Nggih. Setunggal malih penyuwunan saking Ayo. oke sesaran kan jelas nada nggih Mas Begal nggih. Eh, oh, eh.
Nggih, samudyan pun matur kula sembah boronge kalih nuwun. kagungan damel Mas Buker. Nggih. Kagem Pak Surat sak keluarga. Iki kagem sampai. Yo. Hai. Pak joget Pak, monggo Pak. Pak monggo Pak. Yo yo yo. Pak Surat monggo Pak. Ayo Pak Ferry. Kapan kowe bali Kauno rasa sakjane ati Among sira kang bisa nambani Tenang Pak Ferry, Iya. niki sudah diwakilkan sama Nggih. Pak Surat Pak pokoknya. Surat, oke, Tenang Mbak, nanti nggih. Pak Surat juga HE lagi nanti ya Pak. Nggih. Lanjut Mbak, jelas nada. Monggo Pak. Kampung Pak iki, Pak. Tasya sekarang kalian jelas nada ya Mbak. Jelas nada. Video syutingnya apa Mbak? Video syutingnya Serang apa? foto Cijantung. Sound systemnya apa Mbak? Sopo ya mau ya Mas. Jos ya Mbak. Oke. Hai. Alkaline Audio Sound System. Siap. Masukin masih. Sawindu suwe lawase Awe lunga ora pamit aku Duh ngayu pepujanku Hati susah Mengingin ketemu Jengke podang kuning nggih Pak Ferry. Niki sing nyanyi ninggal katresnan mawon. Ninggal katresnan mawon Mas. Put, kuwi kok Dalan. Pak Wagina saka Tangerang kuwi yo. Lah, engkang Ya Allah Pak, matur sembah nuwun. Niki niki lagune saking napa, Pak? Tangerang. Oh melu sing enak jare, enak Ninggal kabeh. katresnan kuwi sing enak. Iya ya wis manut Mas. Yo dilebokke, Dik. Nano. Aja sama
Monggo Kang Mas. Yo jelas nada. Iya.